Kira-kira 80 warga nok Desa Babatan Kecamatan Pajeng Nganjuk iki rame-rame marani tower salah sijine seluler WE perusahaan Atrindo telepon seluler utawa MTS Surabaya sing dipasang nok desa kono. Warga ngrutuk teknisi loro sing pas iku ngecek tower. Gak mandek nang kono, warga yo nyandera montore teknisi sing diparkir nang ngarepe lawange tower. Ambek malangno bronpite warga, dadine montore gak iso metu. Warga yang ngongkon teknisi mateni strom listrik tower mbarek nyegel lawange tower. Dari salah sijine warga, Jarko, aksi iki dilakoni polai pas kesepakatan ambek warga sak suwine 2 tahun iki wis entek. Lah 2 tahun sing keri warga gak entuk kompensasi maneh. Sak suwine 5 tahun sadurunge pas tower dibangun ana 59 warga entuk kompensasi. Terus 2 tahun sakwise enteke dina kontrake ambek warga iku warga njaluk ana kesepakatan nyar. Terus warga dikei kompensasi koyok sadurunge. Tapi sampai 2 tahun iki mlaku warga durung entuk kompensasi sing padha. Teko jalukan iki pihak teknisi langsung ngrepotno nok sing duwe tower. Sakwise disetujoni ambek pimpinan PT NTS iku, teknisi iki langsung mateni listrik ke tower. Sakwise listrik dipedhot, warga langsung nyegel pagare lawang tower ambek rantai karo gembok wesi. Saiki warga ngenteni tekone sing duwe tower kae nglakoni rundingan maneh ambek warga. Ahmad Sarwani, CTV.